kan iso bebas. Oleh ngembangno, oleh menghayati bebas. Wiwit zaman Pak Harto delik-delikan, Pak. Nggih, nek ora pedake wong pejabat apa wong iki gak oleh. Kalau wau saged didamel napa nggih, kaca penggolo. Mawas diri. Nggih, mawas diri niku perlu nggih. Nika pun nate di damel tembang. Mawas diri iku perlu kena kanggo kaca penggolo. Tingkah laku sing prasaja aja nganti kena godha. Tahun hijrah niku pada umumnya diarani tahun Asapon. Asapon niku pun silang. Persilangan antara Jawa Arab, Jawa Islam. Namung kula nyuwun setunggal mawon nggih. Ingkang sampun kula aturaken. Ingkang sanget angsal saking mriki mboten usah dibuka dhateng mrika-mrika. Upaminipun wong SS pengin melok sarasian nggone Sabta Dharma, monggo. Napa? Memperluas pengertian. Tapi nek ndelek teng paguyuban lintu monggo. Tapi gadane kiambak mboten bareng dibuka dateng mrika. Intinipun kersane nek teng mrika kersane asal tambah pengetahuan. Kula mboten mageri, mboten nglarang. Manusia harus banyak pengetahuan. Mulane kula mboten nglarang. Napa malih sakniki manungsa niku kedah sakniki pun wancine, Pak, menginjak peradaban dunia. Oleh wong penghayat pengen sinau apa wae oleh. Apa meneh padha-padha penghayat. Apa meneh padha-padha kejawen. Oleh. Monggo. Namung nggih niki wau sing kula matur, sing oleh kok kene aja buka ning kono. Nggih, cetha nggih. Manusia harus banyak belajar. Nek wonge belajare mok siji, ngertine ya mok siji. Kula mboten kados lagu niku, napa aja dibanding-bandingke. Kula mboten wedi nek niku. Nek ajeng dibanding-bandingke monggo. Tapi kudu ngerti empan papan. Wae dhewe digegem sing rapet. Nggih. Mergi napa, Pak? Sinau ngeten iki. Belajar teng penghayat, sinau ngeten iki sinau bertuhan. Nggih, kita belajar bertuhan. Nah, sedaya kepercayaan niku nggih ngoten. Tujuane mengarah kepada Tuhan. Lah monggo kepercayaan sak Indonesia niki, Pak. 193. Nggih, Pak, ya nggih. 193 kepercayaan Indonesia. Sakniki wadahe sampun MLKI, waune namung napa rumiyin HPK. Diperluas menjadi BKUK. Ijek ora kamot. Sakniki diperluas malih MLKI. HPK rumiyin namung himpunan penghayat kepercayaan. Terus BKUK, Badan Koordinasi Urusan Kepercayaan. Zaman Pak Harto sampun wonten. Tapi zaman Presiden Soeharto, orang kepercayaan boleh hidup tapi tidak boleh berkembang. Nggih, kula wani ngomong kenyataan kok.
Mergi napa nggih jaman niku sedaya niku anut nuting jaman kelakone nggih. Nuting jaman kelakone jaman niku. Bebase wong kepercayaan niku nembe jaman Presiden Gus Dur. Gede cilik Gus Dur ya berjasa karo wong kepercayaan. Bebas. Sing waune Konghucu niku teng kepercayaan sakniki pun dateng agama. Nggih. Gus Dur niku gede cilik nggih berjasa dateng kepercayaan. Pancene Gus Dur niku dasare nggih wong budayawan. Senes kiai jane. Gus Dur niku asli wong budayawan. Ah, terus kuliah teng pundi Mesir napa pundi. Akhirnya yang dikedepankan tentang agama. Tapi budayane orang arah ditinggal. Sakniki nggih kathah para tokoh-tokoh agama sampun nderek belajar tentang kepercayaan. Tapi agamane orang arah ditinggal loh berangkate kok syariat agama. Nggih. Jadi orang penghayat kepercayaan harus menjadi suri teladan bangsa sedunia. Kita Jawa Indonesia. Sudah waktunya kita menjadi mercu dunia. Coba saniki nek mriksani. Teng wilayah Arab niku perang boten leren-leren. Ben sore niku kula ningali TVRI nasional yang jam 09.00 ningali berita niku. Nyeri mesakaken bocah cilik-cilik wong wedok-wedok do kelangan keluarga. Napa malih kok mangan wareg turu mawon kangilan. Sing teng Sudan, sing teng pundi Ukraina, sing walah. Nyeri. Nah, kita sebagai makhluk sosial ikut juga merintis memikirkan perdamaian dunia. Kok kira-kira Indonesia niki badhe dadi napa nggih tolak ukur kedamaian dunia. Sakniki Indonesia pun dipilih ketua ASEAN, Pak. Indonesia nih sakniki dadi ketua ASEAN. Nah, sekolah ngeten niki sinau bertuhan. Ya, dan kepercayaan ini intine kita belajar bertuhan. Senes belajar sihir, senes belajar magic, belajar nopo sulap senes. Belajar klenik mboten. Enten pathokane. Wong Jawa iku duwe apa-apa, apa-apa duwe. Duwe keyakinan, ya duwe hitungan tahun. Semuanya kitab Jawa niku kitab teles, mboten kitab kertas. Nah, nek sampun nyenggol-nyenggol bab tahun, benjang ajeng niki tahun Jawa ngancik tahun 1957. Jawa nglarasi nek mboten tepat benjang tanggal 2 malam 21 Juli tahun Jumat Pon tahun Jimawal. Nah, tahun 1957 niki sampun terhitung tahun pembaruan, Pak. Tahun Jawa sing tahun pembaruan. Sing Jawa kuno niku pun 3000 luweh. Pun 3300 pinten ngoten. Tahun Jawa. Lah niki kok diwastani pembaruan terus pundi nggih?
sing taun Jawa kuno niku pun 3000 luwih niku rumiyin tasik dereng diakoni pemerintah, dereng diakoni negara, khusus nembe diakoni wong Jawa mawon. Nah, mulai kapan pembaruan tahun Jawa? Mulai tanah Jawa dikuasai iso bebas, oleh ngembangno, oleh menghayati bebas. Wiwit zaman Pak Harto delik-delikan, Pak. Nggih, nek ora pedake wong pejabat apa wong gak oleh. Sakniki pun merdeka. Aja meneh wong pejabat, wong tani, buruh, wong penggaweane ngarit oleh. Wong kita bertuhan kok. Sapa ngelarang? Jadi penghayat kepercayaan terhadap Tuhan ini sakniki pun boten saged dipandang sebelah mata. Malah kita lebih berhak daripada agama karena kita pribumi. Nggih. Nah, sakniki sampun wansine. Mongko MLKI niku wiwit zaman Gus Dur. Kena napa kok nembe kebuka tahun 2020 zaman Pak Jokowi. Nembe kebuka MLKI. Napa? MLKI niku napa? Majelis Luhur Kepercayaan Indonesia. Jadi kita sebagai orang penghayat kepercayaan sekarang ini sudah membawa atas nama negara dan bangsa. Mulane kepercayaan boten saged dientengaken. Dasare sepisan ya wong pribumi, ping pindhone rukun kok wong kepercayaane. Cobi sakniki. Sak Indonesia niku 193. Sak monten suwene mboten nate nggih pireng wong kepercayaan unjuk rasa ngganggu pemerintahan mboten nate nggih, mboten nate. Karena apa? Tahu orang itu kalau benar-benar orang yang bertuhan nggak mungkin mau membuat onar, mau membuat kerusuhan, apalagi di negeri sendiri. Lah kayak sak Kabupaten Tuban, Pak. Sak Kabupaten Tuban itu ana 13. Nggih. 13 penghayat kepercayaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa. Gak tahu ana wong unjuk rasa, gak tahu ana esrek. Kalau wau saged didamel napa nggih? Kaca Penggala. Mawas diri. Nggih, mawas diri niku perlu nggih. Nika pun nate di damel tembang. Mawas diri iku perlu kena kanggo kaca Penggala. Tingkah laku sing prasaja aja nganti kena godha. Niku tembang terusan. Tiang-tiang penghayat kepercayaan se-Indonesia mangke kaleresan tanggal 12 Juli sedaya sami mengeti warsa enggal tahun baru. Oh ngeten niki tulisan ngeten nggih tasik wonten sing tanglet tiange pun sepuh. Napa tegese kok tanggap wilujeng tanggap warsa lho. Wong ucapan ngoten mawon kok mboten ngertos to. Mongko pun sepuh. Mosok wong Jawa ora ngerti basa Jawa. Wilujeng tanggap warsa nggih. Selamat ulang tahun. Lah nek wilujeng warsa enggal selamat tahun baru. Kita sedaya tiang Jawi, bangsa Indonesia, se-Indonesia ingkang ngagem
patokan Jawa, tahun Indonesia, tahun Nusantara, kula hemutaken nuwun sewu, tahun baru Jawa, tahun baru Indonesia benjang kaleresan tanggal 2 malam 21 Juli 2023 Masehi. Lah wonten taun napa malih teng Indonesia niku kathah, teng donya mboten namung Indonesia. Tapi setunggal taun ingkang sampun didamel patokan wong sak donya niki taun Masehi nggih. Taun Masehi ping 2023 niki taun Masehi niki damel hitungan. Nah, perjalanan taun Masehi niku patokane saking perjalanan matahari. Saking matahari enten patokane. Mboten namung matahari ngoten mawon hitungane. Nek taun Masehi niku wulan 1 Januari mesti 31 dina. Niku. Wulan kalih nek mboten 28 nggih 29. Patang taun pisan 29 nggih. Nek taun dibagi 4 habis niku mesti 29. Wulan 3 31 malih. Lah nek taun Jawa benten. Nek taun Masehi niku setahun 365 dina. Tapi nek taun Jawa setahun isine namung 354. Tiap setahun selisih 11 dina. Patang tahun pisan selisih 12 dina. Maka nek tahun Masehi dibagi 4 entek Februari 29. Tahun Jawa mboten saged rubah. Mulane dihitung enten patokane. Patokane napa tahun Jawa? Dina lan pasaran. Pitu, dina pitu pasaran 5. Pitu ping 5 35. Nek wong Jawa ngarani selapan. Terus diubah menjadi sasi, dihitung, dirampingkan, disamakan. Zaman sinten? Zaman Sultan Agung Anyokrokusumo. Tahun Jawa karo tahun Hijrah didapuk dadi siji. Tahun Hijrah niku patokane napa nggih? Ya angan soalnya mriku mboten enten pasaran. Dina mok dina tok mawon. Nek mboten salah tahun Hijrah niku patokane ngitung rembulan. Tapi sakniki pun pecah kalih malih nggih winginane. Siji Syawal enten sing napa? Jumat, enten sing Sabtu. Tapi nek tahun Jawa siji Syawal winginane Minggu. Tahun Hijrah niku pada umumnya diarani tahun Asapon. Asapon itu pun silang, persilangan antara Jawa Arab, Jawa Islam. Jari ini patok ini rembulan, jari ini tapi bulan ini rongit kita wis diinceng, ya gak apa-apa carane kono-kono. Kula nggih mboten nyalahaken ben. Berarti ini saat ini pun enten sing maju malih. Mulane winginane siji Syawal niku 2 dina, Pak. Enten sing Jemuah, enten sing Sabtu. Pun monggo, mboten masalah. Sing penting iso nganggo. Urip niku urap. Tegese saling membutuhkan, saling melengkapi. Urap serawung. Aja muk nek serawung ya aja muk siji wae.